awake dhewe pirang jam lho tengok-tengok nang tengahing kene. 2 jam luweh. Lah iya, Jare awake dhewe dikon kumpul malah Kakang Singa nyidul urung ana teko kene. lah Lho, wis ana tengah jam. lha iku sapa? Eko sapa? Eko lho. Akeh. Eko lho we. Sapa? Gurine pi lho. Guri. Guri sapa? Guri sama-sama gurine malah digeti kok. Wis kadang sing dolan teko papan kene tinggal balik. Ah. Gawean jaket. Jaket tinggal bacok wae Eko. Waduh. Kadane gurine ngomong. Wis suwe kok Kang sampean tok kene. Mripatmu ora ngemake. Wah, malah mesu. Gaweanmu piye kok do maido ngrasani wong? Gawean yo gawean. Sampeyan iki lho dirasani ket mang. Sebabe apa? Sampeyan iki janji karo bocah-bocah iki. Tabuh 12 teko ning papan kene jare ngajak kumpulan rapat. Lho, nganti setengah 3 sampeyan lagi teko. Kowe kuwi do ora ngrasake karo nasibku. Kowe kuwi do ora iso maca karo atiku. Kowe weruh rai kuwi kaya ngopo? Jajane napa? Apa? Kenapa iku ngomong ngene iki Wong kenapa? disapa. Rai kuwi kaya ngopo? Kaya apa ya? Sik. Kaya pasar kobong. Malah pasar kok. Pasar kobong. Wis sampean iki lho nek loro tapi tak kondo tak dolan nang Suket Mas. Maksude kuwi apa seger? Apa lara? Apa sedih? Rupaku iki ketok. Napa sampean iki tak suntekke mau tenggone dokter? Nah, sampean Lah Ora perkara lara ragaku. Lah pripun? Pikiranku suntrut, sedih. Lah kok iso kondo kaya mangkono sampean kenapa, Kang? Sing tak pikirno dulurmu petingin jembangan. Oh. Tinggi kudu sewengi. Kuda sewengi. Lah kenapa, Kang? Amba-amba adikku tunggal sing ganteng dhewe. Wit cilik tak openi aku. Heeh. Lho jroning pirang-pirang sedina iki. Hatiku tratah. Angger gletah aku ngimpekno kuda sewengi. Impenku karo kuda sewengi. Ketoke kok kuda sewengi iki dikepruwi karo wong maguan. Alah sampean iki. Sampeyan iki. Sampean iso Ono-ono ae. Iki dikepru iki tandane iki apik apa ala lah, Kang? Ayo mesti wae. Ala. Wah, kepiye kowe tau ora kudu sewengi tau ora, Cak? Lagi wae kepungkur seminggu. Ngopi bareng aku lho. Apa kowe ora tau nglakoni wong ngrasake impen firasat? Yo blas Kang. Blas, Kang ngene sih. Kowe urung tau ngimpi. Urung tau ngimpi. Lho nek iso mbok yo ngimpi. Ora tau ngimpi. Ora. Lah sebabe apa? Lho aku ora tau turu. Ora tau turu, Kang. Ora tau turu. Ora tau turu. turu piye? Esok nganti sore mbut gawe terus. Bengi yo jaga-jaga. Ono bijak. Lah iki ngene, Cak. Nek kowe piye, Jo? Ngene, Kang. Sing ngipi ki aku ndek bengi, Kang, malah. Lho malah kowe iso ngimpi. Iya, Kang. Liyane ora iso ngimpi. Ora iso. Blas. Ora iso. Ora iso ngimpi. Sesuk latihan ngimpi. Yo sesuk tak turu kan. Nah, impenmu apa? Impen ku ngene lho, Kang. Wah, jan serem impenku, Kang. Sereme piye? Iki ora perkara petinggi kudu sewengi ora, Kang. Lah terus, Perkara sampean, Kang. perkara aku perkarane apa? Kuwatir nek sampean iki ndek lara, ta awake ra patek kepenak. Kok sakit ini? Lah Terus, mau bengi iki aku turu, Kang. Ngimpi ngimpi apa? rumangsaku sampean iki nang sawah lagi macul. Iya. Oh, macul lagi untuk telung gatrokan sampean ditabrak karo sapi Brahma. Aku Sikile padha tangan. Kakak Singa nyedot ndi?
Sapa kang iki kang ayune ngono ngene ya? Ndara Ayu Senik, Garwane Ndoro Penewu. Ndara Penewu. Wah, berarti impanku tumus kan? Apa? Lah ngipi lo sampean macul sawah ditabrak sapi Brahma. Lah, Lho wong ayune ngene kok koyo Malah. sapi Brahma. ora sapi Brahma. Apa? Trek tronton. Lah iku nggowo. Nggowo rodo wedi kan. Ndara Ayu. Kowe iki nderuki entung. Lah niku cilaka kaya Didungan. ruwono sik. Kaya ribut. Dadi cuma aja. Iya. Menawa impenku cocok ribut. Adilmu kudus wengi. Udah sama ribut. Adilmu kudus wengi dilarang kabeh para petinggi. Perkara cocok. Anu kaget ah. Pendereke Ndara Penewu. Yuyu rumpuk. Heeh, Kang. Udah semangi dilarang. Piye tak dilarang? Perkarane. Nggih. Perkarane. Perkarane apa? Perkarane kudus wengi. Ribut. Kudus wengi Kudus wengi demene kula. Temenan. Aku tak takon. Ya kan? Nek kowe kon demeni gelem ta ora? Gelem. Ya purun. Ya gelem. Lah kok Dadi jebule ora mung kudu semengi tok sing doyan. Lah sampean. Doyan. Doyan lah sampean. Kowe nek kepepet jane ya ora pati. Haus ngene kowe. Pon sampean teng omah kula mawon. Aku ning kene, Kang. Nggih. Tolong ana Ayo. Ini tolong ya. para maju. Wis, iki wis. Aku wis tenai. Ayo. Aku denger rimang lho. Coba. Uyak-uyak iki dubrek-brek raiku. Iki piye kowe jawani gelut ta ora? Wani ya? Ayo, wani. Ngene saiki. Baleni galen lawas. Sing balu nggo anu, nggo warit-garit. Budal ngewangi petinggi kudus wengi. Ayo, Para bebau. Ayo. Siaga makaryo. Ngesti Sanjata. Lumaksana magita-gita. Tanjo. Ayo. Cilaka iki. Gegek Golongane yo. Ini standar nih. Cepat-cepat Jawa ayo. Adio. Tanjo.
Hei, kenapa? Aji lu mau mana? Musik! Hei, Apa wangi kowe? ora. Lah apa? Musik kok. Musik kok. Kopior. Kopior. Tenan. Masa Ngetan kulon harus dong. Kopior. Karena kopior dia. Malah tering-tering suaranya. Kowe koper apa karo polisi apa kok? Apa, Pak? Polisi bini. Kayak kene ke malah kita. Saiki komputer wis serah. Apa? Mari lho. Ya kurang mandi ya, Mas. Bete ora aku yo. Malah gramben lawan Pak. Biasa Mas, dia. Hei. Ini nggih aja ganggu nang kono. Ora konsen. Ya benar anak kentongan. Arepane koyo jedor. Sabar.
ijab bujang, ijab bebas kok bakal bujang. Ijab lojo bakale. Sopo? Iki caleng. Dene Ijab bujang bakal debojo. arek sopo? Calon bojone wis digawa wong. Iso. Hut. Aku terus aja. Saya nangis guru-guru kowe. Pak, ayo. Kene sing gawa kok pek kowe. Yo. Angger kok Kapan mau omah? kapan mau Mosok mau omah? wes. Lah, omah keong ta apa? Mama keong. Lah wes kok.
Hidratasi.
piye? Petinggi kudu sungai iki sedulurku. Aku tetep stabil karo petinggi kudu sungai. Kok belane cek ora sing kudune ngemane iki kowe. Kok iso? Kowe mung kaijenan. Apa sing mbok bondo kekuatan lamun kowe ngadepi aku lan kanca. Senajan aku kaijenan, aku ora bakal mundur ngadepi kowe sak pro. Bagus tembungmu kowe sing tak enteni. Nanging ora mung cukup kanggo semene. Piye? Atos sing balong kadene kulit. Layang sawangan opo kan bakal tutup. Amena cicaya kerjaan. Basku teko weteng. Basku ambles mengisor teko weteng gara-gara siksa kubur. Pak, Bu, ini iki oleh-olehne biyen nalika urip kulino ngapusi. Kulino bojoni, kulino mabuk, mabuk nganti teler. Nek kubur disiksa, Pak, Bu. Aduh, larane ra umum. Larane ra umum. Iki uripe kakean rasan-rasan. Ngrasani kancane dulure mati dadi kuyang. Aduh, ususku pedot. Lewer kabeh. Aku iki setan kuyang. Aduh, ajar. Cilik tak bokso amrek pangane
Aku kurang aja mlayu sing mlayu tak budak panas waduh ayo jol mas goyang kembali selamat malam bro wah tegal dolane ya shake us. Mandek beda. Aduh, Kang rame jan rame tenan. Bali meneh sowan nang desa Tegal Dawa Ngablak. Wah, iki Tegal Dawa Ngablak, Dik. Iya, Kang. Weh ramene kaya ngene rejane pol. Rejo jelas. Wah, ketoprak apa ya Kang Rejo? Ketoprak Wahyu Manggala no. Ancarane wali matul khitan wera Rejo ngaro ulang tahun no. Sing sunat. Weh, jan rame full tanggapane Kang. Ketoprak. Apa neh, Dik? Ana son werek. Ana barongan dramben weh. Pol pokoke. Weh, lettinge yo akeh Kang. Weh, josenan bengi iki meriah ya, Dik. Iya, Kang. Pancen muga-muga sing kagungan kersa ya sehat kabeh sak keluarga rezekine lancar. Wah, wis gelem nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Saka Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Dipimpin Bapak Mogol nah. Bapak Mogol, Kang. Sing duwe ketoprak Wahyu Manggala, Dik. Lho, ngene. Piye, Kang? Wah iki rejo ngene, Dik. Lakone iki api bengi iki uyuh rumpung ngono. Jas, Kang. Ya, mula kuwi aja suwe-suwe ya, Dik. Besok nimbale adoh. Nang ndi, Kang? Nang Glebek Sulang. Ngono kadoh iku. Wah ya rak mopo ngibur bengi iki ya karo masyarakat Ngablak ngene menawi ngresakaken ketoprak Wahyu Manggala sing jos-jos iki langsung hubungi nomor 081 Iya Kang.
pujane nggo botol nggo apa Kang? Botol iki wis entek isine Dek. Wis apa tak gua. Angger tak gua lali. Bengi iki rame Kang. Rejo tenan. Wae sone double-double anak LST, WM Audio, lintinge yo gambiak-gambiak. Mula saka kuwi ayo dijajal LST Audio, VSBM Audio, DJ. Sing bantere. WM Audio. LST Audio. WM Audio. This is M40 Audio featuring Project Production. Ya, singa macan dewa, yumanggul. Ayo nih, set, yang nol. Yeah. Oh, ya. Oh, ya. Petinggi gedi bale penewu. Arane petinggi nyatane kok. Matok ben supaya itu ragat berat. Angkeme Dro, ana apa? Kowe iki lho pokok nimbrung perkarane liyan. Kudu sewengi iki Adi. Aku ngerti. Iya. Apa mula bukane adimu ida-ida tieret-tieret jaran? Iki mergo ana perkarane. Perkarane apa? Perkarane adimu wis kurang ajar. Lah, wis wani ndemeni Ndara Senik. Kamangka. Ya. Ndara Senik kae bojone Ndara Dana Yuyu Rumpung. Iya ta. Nganti tak ida-ida, nganti tak seret jaran, mergo aku diperintah Ndara Dana Yuyu Rumpung. Padune. Iya bener. Perkarane Ndara Yuyu Rumpung karo Ndara Senik iki nak karo si Kuda Sewengi. Bener. Lho nek petinggi do melu ngepruyi padune meri ora uman. Wah, ya bener iki Kang.
liya melu-melu dibayar piro? Piro? Mergo aku iki kalebu andane Duradana Yurumpung. Upama aku ra jumangkah diperintah palungguhan kepetinggi dicopot ngono to. Iya bener wae. Kene padha ae. Sing kudune kowe iki ngandani karo sedulurmu. Ana apa? Ora kok ngombyongi. Lho, Cecoyen sedulurmu iki kleru. Sedulurmu iki luput. Lho Kang, lho. nek luput ya apa mesti kudu dipentungi. Lah kudune piye? Ya dicekal, disowanke ana pengayoman, dihukum dak ngono wae. Meneh Kang. Sedulur iku kudu tega, patir tega larane. Lah kowe sing ngeprui perkarane ora mandemen. Kowe karo aku mau bantah ning kene iki ra ono rampung. terus Mergo iki perkarane Duradana. Kowe tak pradulke Duradana. Waduh. Enteni Kang, enteni. Sampeyan iki bapakne sing tesan. Sampeyan iki bener sapa? Sing ngeprui. Kalau kuwi rene kuwi musuh. Lah niki lho. Boten trima kudu sewengi idak-idak tiare-tiare sewengi. Urusi sampe ingon-ingon lho gak bantah karo wong berkene. Ten Duradana. Piye? Perkarane iku ra ndoro senek karo sampean karo kudu sewengi. Iya nya. Apa tinggi melu jotosi pamne rak jane rak ayu arep kepengin ngrasake bojone sampean. bener Kang. Tinggi wani aku iki. Duwe kamreng. Ya kepengin nemeni bojoku. Iya. Boten. Ampun gamel Kang, iki sapa Kang? Sapa iki? Ndara Wedana yuyu grumpung. Lho Kang, ora nrimo. Ora nrimo sarekat desa karo pemerintah. Dalan dicor diaspal kok. Lho, piye kabeh ngono ya? Sampeyan iki nyek. Ayo petinggi sing ora ngruwano penewu sing ora rumangsani. Dalan dicor. Yo mlakune piye? Memek mangan leren iki. Asik. Awakmu mek nurut-nurut. Semengi utuh nyintik wong to. Oh, dadi napa? Ngonyingro. Duradana. Sing kudune mengono iki kowe ora melu nyamui. Lah perkara Mergo animu iku ngumpul to. udah sewengi niku adik kula. Lah iya ora kenang piye wae. Terus dipupuh petinggi-petinggi jane ya ora kena melu-melu wong niki perkarane sampeyan. Ya ora iya menting iki andanmu ae. Lah padha mawon kudu sewengi adikku. Larane Kang yo. Ora tega banget. Umume niku mbok dicekel, diadili, jumbuh karo hukum lan Negara hukum lho. Sah. Wong perkara gempenan ora hukum-hukuman. Nah gemenane perkara hukume iki ta. gregetan. Gregetan ndase. Mungkin. Ngono aja. Menurut undang-undang Ya mereka sih. Undang-undang plastik ya. Undang plastik. Malah ono Ukuran jenenge ra ya salah. Salah. Lah niki oleh mawon. Piye? Kula ora trima nek kuda sewengi digebuki. Nek kowe ora trimo arep ngomong. Piye piye? Aku lho Kang. Piye? Wonge breweh. Nyoh. Lho, ora trimo bondo donya. Nggih bojo ayu lho. Diwewekno wong. Bojone janom. Wise nek perkara ndara seni. Iya. Umpama disenengi karo si kuda sewengi Iya. lumrah. Lah kok lumrah iku? Lho mergo ya ayu karo wong bagus. Lah aku. Sampeyan ra ya elek blek. Nyek. Niki lho. Kowe yo Nek kula dadi sampean. Iya. Gedhe dono wewehe. Ngono kaya kowe. Kaya kula. Kadang sing hidro. Umama ono Bojo kowe. lah ditemeni wong semene tak kekek. Umure pirang tahun Kang? Bojomu Kang. Umurku wis 70. Lah bojone sampean? Bojoku umure 17 tahun ngono kok. Padahal lulus SMA. 17 tahun. Lagi lulus SMA. Umama tinggal wong lulus SD. Ah. Piye lulus SD?
Bojo kula ayu. Disenengi wong tak. Iki tenan. Ngene ngene. Mergo animu iki nemeni bonyongmu. Saiki ngene ngene. Bonyom nak demenan. Yo sampean doyan. Yo ngono Cak. Sampean doyan ana ora ulok kek. Iki lho contoh. Bonyono umure 17 tahun. Jamu. Imut. Jamu. Lulusan SMAP. SMAP ora mbiyen ning SMA. Bonyom saiki nang bojo kula nang kono. Nang kono ndi? Sampean parani. Lah yo nek ndi? Arep sampean kroni. Yo ya nak mang parani. Lah yo nek ndi? Nang kuburan. Angon pedus. Angon pedus. Kok nek kuburan bojoku wis mati. Hah? Bojo kula wis mati. Aku kok nemeni mayit cocok. Tas penak jenengan. Lho sampean opak kaping mriki manut. Lepas raine. Ning rae. Kaca-kacane buang kok rae Mas. Wis boten trimo rene, boten trimo. Aku ora trimo. Nggih. Kowe melani karo ngundur wengi. Nggih. Kondo ae. Pripun? Aku kudu gelek karo aku. Lho ngaten. Kula sing gelek. Sandon. Ojo tinggal. Ayo Kang. Kula mawon. Aku ae. Oh, nggih, Pun. Ngene. Terus apa? Jurus apa ya? Ini nurut harimau. Ya gawe. Jurus apa itu? Apa? Jurus mati. Santai Kang. Ono Nah, jurusnya tak ono. Sampai niku kosong. Lho ning ngarep sampean sekondok arep bocah-bocah. Kowe doani glut ora cah? Wani Kang, belani petinggi kudu sengi. Ya. Lho, bar-barane lakono lagi ketulus sabuk. Wir ngene mlayu. Kowe ora ngerti sujarahe sabuk. Apa lho sabuk ae? Kowe jenenge sabuk kara welang. Ora werang ora. Kowe koyo Amwe apa? Dumadine saka ula dibeset, Beset. lulange dipepe, terus ditetesi nganggo banyu utawa upase kodhok bangkok. Oh, Nek disabeno modar. umpama sabeno gunung. Nek ora tutung ya ora mbledos.
Gunung Sejumruk. Nah, Jumruk. Segara. Pasar. Suwabe ki kuwi yo kelenget. Walah, bejo. Kowe takon mlaku dalan. Bejo. Bocah mlayu bejo nek ngono. Lah iya. Lah ya aku. Piye? Anak udah cilik kok. Saiki ngene. Lho, mlayu. Lah terus. Dalan sing halus pirang-pirang. Lho kok liwat blok dalan jabatan alang-alang. Kowe weruh mlakune si penemu urung mbok. Lah iya lho jujune lho, coba sandal. Ora ngono. Aku anyar lho sandal. Kowe anyar. Gini, Yuyu rumpung iki ndek penyakit apa? bubule. Nek alang-alang diketok ra pating trinih kaya ri. Pincit-pincit. Engko nek dhek liwat kene, bubule ora saya mari saya belen. Cocok alang-alang. Ah. Goprak genteng. Ning tengah kare gepuki. Kowe karo aku rasah nututi. Terus piye? Melayu neng Mojo Semi. Ayo mlayu bali kan sumbang. Ayo dioyak ayo. Ngosangi kok. Pripun? Ngosangi. Sampeyan Kowe ngapa? mikir aku mblas iki. Sampeyan keceret. Kenyel piye? Aku nek wawasan. Oh enggak sih ngilku lho iki. Lah, Boleh. Kecondok pamatan alang-alang sing. Sing kleru jenengan. Lah kok ngono iki? Kancane do sandalan ora gelem sandalan. New era. Alang iki ora nyamuk. Kowe iki goblok. Sandal kowe anyar kok. Iya iki goblok kok piye? Iki ngilku mumune ora iso nyandalan lho. Gampang. Sikile ganti sikil meja. Bento. Lah pripun? Balik mawon. Balik. Lah pripun? Aku wis nyaman. Sampe napa? Kantong ajaib. Apa niku? Sampe langsung ngunduh telo. Sampe langsung ngunduh telo. Oh enggak. Lah jaluk gula yuk. Apa jaluk beras? Oh enggak. Nggih. Kenapa? Iki nggo gunung singil. Aja kenceng-kenceng karo bento kowe iki. Nah, ngene iki wis aman. Nek kowe nak muno wis aman. Aman nak teng mriki. Nek mlayu teng desa. Ora sing nyidro. Dora donya. Iku sing dibuntel apa? Lah sampean jawab apa? Wong ngene, Pripun? ojo jawab nyingir. Ada apa? Dono. Sing dibuntel Mas niku apa? Doyo. Yo. Yo nang apa? Goblok. Semangka yo doyo. Semangka. Ini semangka apa dulu? Doyo. Nggih, ganti ya ketagi. Doyo. Hah? Nggih. Nak dinamoni, nyawe. Doyo. Ayo, doyo. Doyo. Ngono sing namo nggih. Latihan ben